Tung sapati pun dumateng kelolaan penjalan sami sak mangke wontening jaumul kiamah. Amin amin ya rabbal amin. Ing mriki kula sepados kapatah nderekaken acara rutin arisan Slasa Leginan ing dalu menika. Menggah tuturating acara sepindah pambuka kaping kalih sambutan saya saking Ibu Duku selaku pemerintah desa, Bapak RW utai Bapak kaum lan Bapak-bapak sanesipun. Acara ingkang kaping ketiga inggih menika laporan rembug RW. Laporan ingkang kaping sekawan inggih menika laporan keuangan ingkang kaping gangsal pambikaipun arisan. Kaping pungkasan inggih menika panutup. Ngengi kendal medal sampun regi dalu, monggo acara ingkang sepindah kita awiti pambuka kanthi maos basmalah. Ingkang ngraso agami sanes kawisanan kula sembahaken pambuka kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Anamung saderengipun kita lajengaken acara gegandengan wonten ngarsa panjenengan sampun wonten unjuan sak lampahipun monggo klatuli ngunjuk lan dar kanthi merdikaning penggalih kula dherekaken. Monggo Bapak ya, Mbak. Monggo Pak.